Rahayu, rahayu kinarya bagya mulya tansah pinanggih parang kata-kata putra Aswata Manunggal pawiwitan. Sallallahu Nabi Muhammad. Kaki buka kamrohana dan waspada ing taman alikani kanan horeg kumuro katring prajanma udan tangis banjir putih sarapala kinotarko paratahana sinumata linde kani waca
Coba sakit Gusti Allah Pamaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya. Buat para pemuda kesepuhan sabar mengorobi, para alim ulama rancangan pemerintahan desa, atau duduk di Matang Rakyat Bareo, Bung Sedaya Masyarakat Dusun, Undangan, Adika Sosomoworo. Wonten ing katingal dawuh kalsan menika kemarin sowan Labiataro Raden saking Putra Aswata Manunggal ingkang wijeng saking Dusun Bagusan Desa Bagusan Kecamatan Parakan Kabupaten Temanggung. Pokokipun Sukresna Budaya wonten sugi ngaturaken pamatur nuwun dumateng kono dan dipun kawula boten saged nyebataken satunggal bawa setunggal ingkang sampun nglaksanakaken pagelaran ing dalu punika. Pagelaran kawula saling kanthi minangka pamuka kamarang sesami pamiyatan ilahi pamayuhan ing sesamo sukon dalu sukon bidang tekan gelaripun panipun rantos purwaning samangke. Nuwun kula nuwun Gusti Allah sesembahanku kita
Puspito arum asire samirono Sekar kado kungas kandanya maberas aranane Segala
Sawerane Mas. Ada gula, ada semut. Ayo bos, banyakin sawerannya bosku. Yojo!
Sawerane Mas. Sawerane yo Mas, dantokno kabeh. Yo, duitnya pecahke kabeh, gak nyawer kabeh yo, Lik. Sip. Loh. Kang, kata-kata nih Kang. Ada gula, ada semut. Sawerane, Apa? Kang. Duitnya pecahke gak nyawer.
Yo. Sing tenang. Sing tenang. Tetap kalem, tetap santai. Rest in peace. Goyang tipis-tipis, no anarkis. Oke. Salam damai. Siang makan nasi kalau malam susu rawon enak era karuan susu rondo rasane tau Ngapunten Mas Supri.
Siang makan nasi kalau malam aku kulino. Susu rodo ras uli atoso. Mas Bokir. Ya. Yuk topengnya dibuka. Susu. Ngapunten Mas Supri. Copot Mas tupenge copot tupenge. Copot tupenge. Kan ketok gantenge wah. Copot sik. Ecek. Woi. Informasi untuk mobil yang punya mobil Innova dengan nomor polisi H1378 PS harap memindahkan karena mobil DPR mau lewat. Mobil Innova plat H1378 BS. Nopo tak tumbase nomere. Siap goyang Jo. Wakil duduk sumur made
menawa metu ayune tak rewangi dodolan uhud sore sore Thank you.